Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, kagem sedaya ingkang sakmenika saged rawuh derek-derek nglampahi kewajiban menika salat isya, so nglampahi sunnah menika salat tarawih. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah angsal kemuliaan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan salajengipun fadilah tarawih ingkang kaping 9 wa fil lailatit tasi'ati, lan ing dalem wengi kang kaping 9 fakaan nama abadallah ta'ala, mongko kaya ibadah sapa wong mukmin Allah ta'ala ing Gusti Allah ta'ala ibadah Nabi alaihi salatu wassalam kelawan ibadahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadilah tarawih kang nomor 9 koyok-koyok. Jadi masjid koyok-koyok disamakan. Sinten kemawon ingkang saged nderek tarawih malam 9 iku kaya ibadahe para nabi. Kula asli malih tarawih umat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang nomor 9 niku kaya ibadahe para nabi. Ngantos sakmonten welas asih Gusti Allah dateng para menungso, welas asih Gusti Allah dateng umat Kanjeng Nabi Muhammad nglampahi salat tarawih malam tanggal 9 kemawon niku sampun dipun padhaaken ibadahe para nabi. Menawi dipun pikir kula lan panjenengan menika sinten tiyang alit, tiyang ingkang kathah dosane, ananging menawi purun tarawih malam tanggal 9 niku dipun padhaaken kados ibadahe para nabi. Untung banget kula lan panjenengan sedaya sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad, untung banget kagem panjenengan sedaya ingkang taun menika tasih saged nglampahi poso bulan Ramadan, so saged nglampahi salat sunah tarawih. Monggo salat tarawih hadiahipun, fadilahipun, ganjaranipun ingkang kados mekaten niku jelas dipun paringaken dhateng kita sedaya. Makane saestu panjenengan sedaya termasuk salah setunggalipun makhluk Allah zaman akhir niku ingkang insyaallah mugi-mugi angsal pitulung saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ranten Gusti Allah maringi ganjaran ingkang kados ngaten agunge menika
zaman akhir menika makhluk Allah khususipun umat Kanjeng Nabi Muhammad niku sampun kata sing lali kalau pangerane, kata sing lali karo nikmat-nikmat Allah ingkang dipun paringaken dhateng umate, ngantos Gusti Allah menika maringi hadiah ingkang kados mekaten. Makanya alhamdulillah, mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya selalu eling terus dhateng ngarsanipun Allah, ampun ngantos lali dhateng ngarsanipun Allah. Kula lan panjenengan sedaya tetep sujud tunduk patuh dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi barokahipun salat tarawih ingkang kita laksanaken saben dinten menika, kula lan panjenengan sedaya dipun paringi panjang umur, sehat, akhiripun taun ngajeng kula lan panjenengan sedaya tasih saged nderek malih salat tarawih. Niku salat tarawih, salat sunnah tarawih ingkang ganjarane kados ngoten. Napa malih salat wajib, napa malih salat sunah-sunah lintune niku nggih malah ageng malih kranten bulan suci Ramadan menika bulan ingkang penuh barokah, bulan ingkang penuh maghfirah, niku bulan suci Ramadan. Mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sedaya tetep saged istiqamah saolan penuh, saolan nutup. Kula lan panjenengan sedaya saged ngabukti dhateng ngarsanipun Allah sak sampunipun bulan suci Ramadan. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tambah sregep, tambah semangat anggenipun ngabukti dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kiralangipun kula njurking panasami agung. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.